dusun wonten ing Tlatah Sukorejo. Monggo Pak, kula aturi jengkar saking Palenggan. Panitia Mbah Wo, kepala dusun, kepala desa, Pak Supati sampun rawuh dalah Ibu monggo pindah tindak mriki yuk. Turuk. Turuk. Selamat hari lebaran Mena ki jane badan apa piye? Tadi maju Pak. Loh, munggah rene ora kok. Lah aku nyaleni, bapak-bapake ra krasa mudhun dhewe ya, Mas. Lho, sing mlaku ben panitia kok ora kowe kok mudhun rono. Ngene. Bocah kok batinku tak goleki kok ora enek. Lah aku dhewe ya bingung merem-merem aku mudhun. Lah saliman ki ben bapak panitia munggah panggung ora kok kowe mudhun. Ya. Nggih. Nggih. Nak, bakang semak sing ireng putih semak. Budewan. Ya Allah. Ngamur. Nah, se. Nah, ini bulurane Budewan Sugeng Dalu. Oh nggih, Sugeng Dalu Ibu. Nggih, saya gede saya ngentang hati. Nggih. Ini Budewan dan Bulurah. Ini Pak Wo, menika Pak Wo. Pak Wo sampun. Budewan dereng. Oh nggih, Budewan dereng. Alah ampun to Bu, mengke mawon lah nyang. Wong iki arep nyangklong tas kok. Oh, alah tak kira ninggali yo. Jenenge ra Monggo. Sampun cekap nggih matur suwun Mbak Nike. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Ibu. Sehat. Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sehat. Oh nggih, nek benerja badhe teng mriki nggih. Alhamdulillah lek mboten krana jenengan kula nggih mboten teng mriki Ibu. Oh nggih ngoten. Nggih, matur sembah nuwun sangat nggih Bu. Ampun kapok nggih Bu nggih. Matur sembah nuwun nggih Bu. Mas, wong iki jenenge bangga ambune iki lho. Aku bareng uyuh soalnya. Mas Bambang. Dalem dawuh. Aku tak wakil nang jenengan. Lah kaya ngono. Iso aku nyelai. Santai mawon. Santai sing alus ta. Inggih Budewan ngono. Oh, jame mepet ki lho. Oke. Mepet tembok, yuk. Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semua warga khususnya Dusun Sukorejo, umumnya Desa Tarakan dan sekitarnya. Sami sehat sedaya nggih. Remen Bapak Ibu, wonten Mbak Niken teng mriki. Wonten ngundang malih nggih. Mbak Niken? Siap nek diundang malih. Lho, kula nggih panggah siap nah Ibu. Nggih, pokoke nggih danane cocok ngoten mawon. Oh, ngoten. Kok iso danane cocok? Lah ora cocok iki. Oleh cocok. Lho cocok to Mas, makane kok. Anu Bu niki wis Mas sanjane. Bambang, nek saniki cocok berarti somben yo panggah cocok. Cocok. Oke, cocok ya enten undang-undangan kedhik ngoten. Lha kudune didiskon. Nggih, didiskon anu 2%. Gone sampean ki mudhun nih, Mbak. Pripun? Gone sampean kan mudhun parake. Nah, Sing mundhak iki ning nggon aku kene. kuwi lho. Maksudnya kowe kan gak maksudnya Budewan. Piye? Allah ya Karim. Kok gak paham? Jelasno Mas Bambang, jelasno Mas Bambang.
Ngono lho, paham ora? Dalane. Heeh, paham ora? Napa ta, Bu? Niki ki radio oho lho ngene lek jelasne niku. Gene jenengan kan omahe Kediri. Omahe Kota. ngisor. Iku ngisor parake dadine mundhut. Nah, Budewan Oke. iki daleme Aku ki ning nggih. gunung. Lah nggih berarti kan nggih munggah, nggih munggah. Munggah ki kan coba. Bu, Anak Budewan mbok diang tak kuwab yo. Budewan di diang. Menika sanes sapi ya. Budewan. Iso didiang lho. Mas aja ngono, Mas. Kok Aku panggah kaget tenan dolanan, lho. Mas. Mas puanas lho Mas ning sikil Mas wis to Mas. Ya, monggo Budewan. Iya. Ngapunten kula Nggih. rada latah dadi. Mboten piket. napa-napa, santai. Nggih. Niki acaranipun bersih dusun, Nggih, Mbak bersih Niken. dusun, Nggih. nggih. Mugi-mugi dusun lan desa Tarokan Nggih, amin. sageta masyarakat niku sehat, Amin. rezekine kathah, Amin. panenane kathah. Nggih, amin. Diparingi sehat, berkah, barokah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Aman dusunipun, aman desanipun. Amin. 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 Nggih. Sampun. Betul. Niki paduan suarane pripun, Bu? Lho, kok iso paduan suara iki panitia. Foto dulu. Panitia niki Mbak, Ya, pengen Pak foto RT, kalian Pak RW foto dulu kene. Ngoten lho. Iki tak bawae, iki tak bawae. Ada, Aja, jarene nanti- cocok. Nanti rusak miku. Bapak. Apa neh to ki ya Allah. Ayo, monggo. Kasih musik Monggo. pelan-pelan, kasih musik pelan-pelan. Bapak-bapak, Monggo, Pak. badene Nggih, Pak. Mas. Bapak Ibu. Menika ndok ikan baca foto. Kalih bapak-bapak panitia foto kene. Monggo Bapak baca kene. Aku wedi. Kok sampeyan pundi nggih? Kula fotone pundi-pundi. Oh, weneng ae kok aku disikep, Mas. Ora. Kak yo aman yo. Disikep nyulik kowe apa pengen penjara kok. Nyuwun sewu kula nggih kula aturi nggih, ibu-ibu di depan sini. Bu. Nggih, monggo Bapak kagem agak maju panitia nggih. khusus. Sini mriki, agak maju. Foto nggih, foto nggih. Maju, Nggih, maju. sareng-sareng. Iya, pintar anak-anak. Iya. Iya, ini foto dalam waktu 3 detik. Ayo Monggo mulai Pak, dari Pak, sekarang. maju sini enggak apa, monggo. Monggo, Pak. Ayo, Pak. Ayo, Pak. Ayo, Monggo. Pak. Ayo, Pak. Apa? Ayo, Pak. Ayo, Pak. Mama, ayo, Pak. Mama, ayo, Pelan-pelan. Pak. Pak, di ngapu miring nggih, miring kados manten. Miring. Nah, punjere niki punjere piantun setri. Nah, miring. Nyuwun sewu Pak Rasul iki. Masuk sini, masuk sini. Pak. Nah, masuk maju. Lah. Pak, Pak. Nah. Nggih, Pak. Nggih. Nah. Nggih. Nah. Sing mriki ya, Mbak? Madhep buri mawon, Pak. Ya ora ketok. Gitu, iya, iya. Agak betul. Pak niki Pak ampun mriki. Piye? Oh iya. Kok bar nyanyi lho we pertama mau tak sawang apik lho. Semua orang memandang memuka melihatmu. Iya, ngono wis apik. Basa terakhir Lah kleru lho, Mas. lho ora apa-apa. Liriknya Ora apa-apa. Ora apa-apa kleru. Aku kan jadi malu. Ora nek sing ngeruh gimana kleru. Lah kan apa isun sing riko tinggalno timbang isun dhewe ngrasakno lara. Sing bener kan ngono. Lah kowe mah sampean Lah piye? kok manek kirik-kirike ngono. Kok iso kira-kira ora apa-apa. Enggak usah nangis. Wong ayu salah bebas. Nah, kan Paham. jadi gimana gitu. Enggak apa-apa. Justru dari kesalahan itu kamu nanti bisa belajarlah dari kesalahan ya, Nak. Oke? Sama nyapa mau kok ngelokne aku ngene. Oh, ora. Sing ndi to? Ibu-ibu mah Mas Bambang ngelokne niki kan ngene ya. Ora. Ha to. Mbok cekak glegek aku ora. Mean gitu. Kamu tuh kalau nggak suka sama aku, bilang aja. Aku itu suka sama kamu, aku lo Wes ngelem. malah melok mayang karan, Mas. Boten guyon. Wes malah melok mayang karan. Boten kula remen. Ngelokne sinden-sinden kurus. Enggak ya. Ngelokne aku. Lah tuh. Aku Maksudnya apa, Mas? Wes melok malah jadi mangan apa to kan ambumu. Aku itu Loro Mas atiku loro. Aku ora ngelone kowe. Jajal sampean tak ini ya. Takono. Iki kabeh musisine ganteng kurus mening kecuali Pak Kampret. Lah. Kampret nyapa?
Ya Pak Kampret ganteng dhewe, spesial bestseller. Bestseller. Masukne keranjang kuning. Heeh. Kabeh ganteng-ganteng ya. Iya. Ya ta Bu, musisine Mayangkara sedaya ganteng-ganteng nggih ta Bu nggih. Lah bareng Mas Bambang ya kok ngono. Piye perasaan sampean? Ora apa-apa patrahku ya elek. Aku tadi enggak ngelokne kamu, aku mek gini lho. Niki kan cantik nggih Bapak Ibu nggih. Aku mah guyu ngene. Tapi lek kowe kok mburi ketok ngene ya sepurane. Lah wong ndek mau pas ngelokne sinene cantik-cantik lho. Pipimu biasa ya, bareng kan aku kok merem-merem munggah ngono pipimu. Angine pas teko. Niki kan cantik nggih. Ngene iki. Ora iso. Apa itu? Ndak mau aku. Ini acaranya apa? Sunatan. Sunatane sapa? Bersih dusun. Bersih dusun. Bersih dusun utawa sedekah bumi. Sedekah bumi. Mergo ana ing sasi sura, masyarakat Sukorejo Tarokan mesti mengadakan gelar budaya. Ya. Lah bengi iki nimbali campursari Mayangkara, bintang tamune Niken Saling. Alhamdulillah ya didongakne. Dongakno. Moga-moga kangge masyarakat ing Tarokan kene, masyarakat desa Sukorejo. Dusun Sukorejo, Desa Tarokan, Kabupaten Kediri, Jawa Timur, Indonesia. Dusun Sukorejo, Desa Tarokan, Kecamatan Kediri, Kabupaten kok Kecamatan Kediri. Dusun Sukorejo, Desa Tarokan, itu Kecamatane Tarokan, Kabupaten Kediri. Dusun Sumberrejo. Sumberrejo sumbere sapa? Suko. Dusun Sukorejo, Kecamatan Tarokan, Kabupaten Kediri, Iya. Desa Katokan. Tarokan. Lah ya Tarokan, aku mau ngomong apa to, Mas? Katokan. Salah. Loh, samane tak bener nih sampean muni katokan. Salah, Lah, sing sing bener ki Tarokan. Ya ampun, Ken, sampean mah muni katokan. Oh, salah, sing bener Tarokan. Ya Ya wis. Bu nggih. Ya. Desane Tarokan, Ya. Dudu Katokan. Lah ya wong warga masyarakat kene iki kabeh Kene do Katokan. katokan. Ya. Wes, Desa Tarokan, Kecamatan Kediri, muga-muga wis to Mas bene Mas. Ya ya wis sakarepmu ya. Muga-muga sehat selamat wilujeng Allahumma. Amin. Mugi-mugi panjang yuswanipun Allahumma. Amin. Mugi-mugi kathah rezekinipun Allahumma. Amin. Sing gak ngamini muga-muga udunen. Lah yang jebrot ning kene kabeh kok. Iya Ben. Aja. Kan amini kan tidak mengeluarkan tenaga. Iya. Amin, Amin. gitu. Heeh. Pripun Bu, niki ayu napa ayu? Sampean mau di. Ana sing ngomong elek, sapa wae mau? Ndi? Sapa ngomong elek? Oh, sing ngomong elek kalau sopirmu dhewe kalau Rijal lho. Tak obrak-abrik. Kalem, nggak boleh marah. Marah. Nanti kalau marah-marah bolonya sempak. Setan ya. Iya. Iya, ini kita nyanyi lagi ya, Mas. Monggo. Nggih, nanti mbok bilih Mak Panitia dan juga Pak Lurah, Bu Dewan mau ke sini monggo. Gitu. Ya, iki desa apa, Mas? Astagfirullahaladzim. Desane? Tarokan. Desane Tarokan. Desa Tarokan. Dusune Sukorejo. Oh iya, kita desa Tarokan. Warganya akeh kan Tarokan. Iya ta? Tarokan. Tuku ketan diadai sumur. Cakep. Ya iya. Saya ya nyemplung. Ketan dadai sumur ya nyemplung. Bocah iki piye to? Tuku ketan, mangan ketan ning dhuwur kasur no. Kak. Ya. Mangan ketan ning tengah sawah. Terangen no. Ya ora. Cakep. Muga-muga desa Tarokan rezekine kathah barokah. Allahumma amin. Pone. Sampean. Heh? Gentenan. Iki mletik lho, Mas. Ya ya. S2. S2 mergo saking pintere. Ya. Numpak sedan. Duwe ya, montore ra duwe kok. Ah. Sedan. Iki pantun aja mbok anu gentine lah ngono. Tuku sire. Sum anakmu sum. Beh, Anu disolasi mah ndelok campur sari ya. aja. Mengganggu konsentrasi. Aja tuku rambutan ning kutha Ning Kediri. ndi? Ning kene ndak banyak nduk akeh grinjing yo akeh pasang grinjing. Enek wong parian ditakoki lek tuku ning ndi. Terus
Iya sik to ya. Ayah bekerja dulu ya sayang. Ngawur repake dudu aku kok ayah. Masa lah Lah kok digruduk karo wonge. Oh iya. Tuku rambutan. Rambutnya piye dawa apa ndek? Rambutane sing bunder ki lho, Cuk. Oh iya lah ya kan teko rambutnya Iya. dawa apa ndek rambutan kae. Sampe dawa-dawa. Iki kita gantine. Ya. Tuku rambutan ning kutha Kediri. Heeh. Muga-muga masyarakat Tarokan pinaringan rezeki. Lah aku mau Mas rezekine kathah sampean melok-melok rezeki. Klerune. Klerune. Tidak punya inisiatif sendiri. Tuku rambutan ning kutha Oh, Mekah. rambutane to Mas. Wonge bangkrut nembok tukoni terus. Utang pisan sampean. Negara rakum tak krowes lambene. Apa nah ya? Tuku. Ning Pacitan. Lah omong kadon no. Numpak apa wi? Hah? Numpak apa sih? Numpak apa sih? Nyanyi Numpak butrek numpak aku. perahu gak iso numpak perahu. Halan kai. Halan kai. Ndang. Wis to. Ning Mas. Pacitan. Ning Pacitan tuku duku. Heeh. Warga Tarokan sehat selalu. Bambang setan adus ning sumur. Kaya Bambang Setan. Enek. Bambangnya ndruwo apa? Oh, pokoknya enak we. Ah. Bambang setan adus ning sumur. Oh, ketok no. Warga Tarokan muga-muga panjang umur. Oh, ngono. Niken demit. Aja demit ta, Mas? Apa? Iblis. Ora. Niken cantik. Ini. Malu. Ya, itu cah iki. Aku iki pantun ora kok Ya, kelem ya. kowe. Dah, Wis, dah. nyanyi. Mas, ngono ae Ora. kok. Sabar. Bengak. Wis Tampil kene lho. saking senenge. Bengak terus. Saking senenge Ono ujug. iki ono duit to, Mas. Apa? Ki ono duit. Aku ngedhe iki. Nggih mangane bingung lho nduk aku. Ora ra guyon-guyon. Lah banyolan mbok amini ya bar no. Banyolan diamini ya entek. Bar. Enggak. Mas. Ya dalem nak biasa. Aku nyanyi apa? Roro sesiga. Anu, ayang-ayang. Ayang-ayang. Ha. Tadi itu permintaan dari panitia ayang ya. Ya, panitia. Iya. Iki permintaane iki. Semoga panitianya diberi amin. Apa? Semoga panitianya diberi amin. Apa? Pemberitanya langsung nyentuh panitianya. Ya. Kiki apa to ki? Yuk bersama. Ini ada bintang tamu nih Mas. Siapa? Nanang Merem. Karo Sanju. Ada Niken Salimi, Mayangkara. Buat si cantik. Wah. Leng geleling lho. Aku jan kangen lho, Nduk. Lho. Masa wis kaku kena angin. Masa wis kaku. Bocah kok. Nyelot suwi nyelot cantik lho sampean iki. Sama nyelat sih nyelat ganteng loh Mas. Alah. Dang ding ding dang ling dang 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 ding dang ding dang. Oh iya. Sampean yo ngono lho. Ya Bang. Nyelot suwi. Tang. Mas Bambang nyelat suwi kok nyelat kurus. Dang ding dang ding dang ding dang ding dang ding dang ling dang ding dang lu ngadep lah bintang blak blak blak. Dene kan kok tak sapa ngundang urung? Durung. Kurang dah. Urung. Lah aku selak pengen. Masa pengen ngene-ngene. Mau cantik gak, Nak? Ya. Ini panitia Katuram Minggah. Loh, Terus? ya naik ke sini nyanyi dengan kamu. Loh. Terus? Ya ke sini. Urung. Jadi malu balik dia. Monggo kula tuh. Iki basa apa? Bahasa planet. Ya. Woi, panitia. Monggo kula. Monggo kula aturi sedaya panitia bersih dusun. Oh kenalan, sing kenalan Pak apa anake? Ah, modus wingi mesti modus wingke, modus wingke. Ya iya, oh nyuwun wedhak nggih. Kersane mboten sawanen demek Anu lipstike mboten. demek demek sik adike demek sik. Ya, Demek demek. heeh. Adike duduk pake. Lho, wedi. Bocahe wedi. Nah,